bocah ganteng ngene kok sepelekno. Ganteng saka Monas. Janjian ya meneng dintenteni kok Doraemon. Ono kok apa dadi generasi penerus bangsa. Sarune Masya Allah, mudun mboten. Nggih, Bu. Nggih, nggih, ngapurane nggih, Bu. Nggih. Syukur, seneng Bu Guru. Ah, untung kok Ibu Guru apian. Wah, segere. Ono ku dak yo maca bismillah. Ya wis ning ati. Ning ati apa ning ati? Pikirane aneh-aneh. Lho kowe iku sing aneh. Kok iso? Kamu kan orang aneh. Elen, mesti catatan karo Ayang Be? Sopo? Ayang Be, Ayang Be? Ayang Be sopo? Putra? Ya Allah, sing bener ae kowe. Aku ya nek Putra. Putra berarti seneni Bu Guru. Ono Putra. Montore Bu Guru ditumpaki karo ngaca, gaya-gaya, menisan nggo sarung meneh. Berarti kamu semene? Iya, kadek mau. Berarti ini salah. Kamu itu iya ngalah. Aku seneng kok. Adik-adik, saya mau bertanya sama kalian semua. Kenapa MTS Niaga B hadir di kelas guru? Yang tahu? Biar saya bisa sekolah di sini. Kalau kamu? Kalau saya yang begini bisa menjadi pintar. Kalau kamu? Kalau saya biar bisa dapat uang saku dan bisa jajan. Gak apa-apa jajan, tapi dirubah deh niatnya. Yo jajan, yo benar. Kamu saya lihat tadi baca terus bukunya dia apa? Aku yang jadi profesor kan? Profesor. Generasi penerus bangsa yang ini jajan cilung sik, Bang. Masuk. Weh, enake ya. Wah, ya mesti to ya. Oke, matur. Goro-goro ngenteni kowe iku po. Lho, aku disalahno. Yo, nek gak goro-goro kowe gak telat. Lho, jam 8. Hah? Jam 8? Berarti aku gak salah. Iya, aku yang salah. Aku lagi podoe salah. Berarti kene itu salah. Iku lha apa kok ngomong dhewe? Yatim kene edan lho. Aku sedo kok. Ibu Putra edan. Putra edan. Bocah-bocah kok teng mejaku. Ya wis tak trimani. Anjen dogong kenal aku lele. Rajin bekerja apa? Galon ra ono banyune.
Lah iya iki apa jupuk banyu. Jupuk banyu ning ndi? Nama jut lah. Pinter rum jupuk banyu gratisan. Tolong Pak. Lah langsung muda. Pasti itu bekerja. Bener putra. Selesai kayak gendeng. Aku kok ame diajak bocah-bocah. Ya wis, nek ngono ya tak trimani ae.